Beanter tenan. Ayo. Nyeram yai raja kan yai raino kini sing tau sepi lanang wadon anakani angkat susah hati. Yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk kampus UNES yang tercinta. Ya. Luar biasa ya, Mak. Kaya ngene iki. Kok gayenge kaya ngene apa ki dalam rangka dies natalis. Dudu nduk, insyaallah sok awake dhewe sing didhawuhi supaya ngisi dies natalis. Ngono, Merga mau para pepundhen wis paring dawuh ngibarate wong tani kae iki awake dhewe iki nandur dhisik neng kene. Mula sing didhawuhake karo Pak Widodo anggarane mung sementen Pak Dalang nggih kula tetep bidal. Ning nggih niku mangke menawi ngantos dies natalis kok dalange salin yen nganti UNES en apa-apa ora tanggung jawab. Dungane kok elek ngono kuwi. Tur iki hari wayang, Nduk, hari wayang nasional ingkang kaping 5. Oh ngono. Disan gawe ya kuwi gebyar Jawa utawa berdirinya jurusan bahasa Jawa ingkang mapan ana ing Kampung Budaya UNES Fakultas Bahasa dan Seni. Ngono kuwi. Kerjasama antaraning Pepadi Provinsi Jawa Tengah kelawan Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Jawa Tengah lan ugi Forum UKM Kesenian Jawa Kampus UNES. Ya. Hebat ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Mula luwih dhisik awake dhewe wajib ngaturake panuwun marang Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kebudayaan Jawa Tengah ingkang dipun wakili dening pepundhen kula Bapak Aris Yulianto. Ya. Bapak Aris, Bapak Aris Yulianto. Ya, wis marambah makaping-kaping awake dhewe diparingi wektu karo Pak Eris. Ngono kuwi matur nuwun dumateng Pak Eris lan ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Rektor ing UNES nenggih Profesor Dr. S. Martono ingkang dipun wakili dening Wakil Rektor 3 nenggih Bapak Profesor Dr. Ngabianto. Bahaya. Ugi dumateng Ketua Pepadi ing Jawa Tengah nenggih Bapak Haji Untung Wiyono SH ingkang saking Sragen ingkang dinsamangke dipun sulihi kalian Ketua Harian Pepadi Jawa Tengah. Lah menika promotor penggerak budaya di UNS pepundhen kula Bapak Widodo Broto sejati. Ya. Pak Widodo ya pancen kaya mengkono kuwi. Sing wis panjenengane kepareng-paring dawuh marang kula sak kanca supados nderek menutup adicara Hari Wayang Nasional. Ya, pancen kaya mengkono kuwi. Mboten kata lumpen ugi matur nuwun karo kadang kula sepuh ing samangke sampun dados dwija mulya mapan wonten ing UNES mriki. Ya, nalika aku SMKI kelas 1 panjenengane kelas 2. Sapa? Mas Sugianto utawa Mas Gidung nyatane wis ngemban marang adik-adik mahasiswa kene anggene olah budaya. Luar biasa matur nuwun Mas Gidung, mugi-mugi kerasan lan dipun tresnani kalian para mahasiswa mriki. Ya, elok. Sing sore mau pentas hebat nduk, trenyuh banget. Ya, karawitan tik becike kaya ngono, rempeke kaya ngono. Ya. Ladrang sinom. Ha iya, apik kaya ngono.
saka paguyuban karawitan Sekar Domas terdiri dari dosen, karyawan dan mahasiswa pecinta budaya di UNES. Iya. Hebat tenan. Dalange wayang golek mau kuwi lagi sik semester 1, Nduk. Semester 1. Asline saka Tegal, yen ra kleru dawuhe pepunden mau kuwi putra pulunan saka Suwargi Ki Entus Susmana. Ya kuwi Mas Aditya. Hebat, lucu, gayeng kaya ngono. Wayange ya rena-rena. Ana sing sirahe kaya semangka barang. Ha iya. Jare kowe duwe. Saiki ora duwe kok, Nduk. Ayo elok ngene matur nuwun regeng. Wiwit wingi kok Nduk kaya ngene apike. Mula ya awake dhewe selaku seniman melu mongkok, melu seneng, melu marem ewadene kathah para kampus-kampus, para pepunden, para terpelajar ingkang kepareng tresnani dumateng wayang mengeti Hari Wayang Nasional. Iya. Lan perlu ndak aturake jumbuh karo pangandikane para pepunden sing ngantuk penghargaan saka UNESCO sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia tak benda kuwi ora mung wayang kulit tok, ora mung wayang gagrak Surakarta tok, ning semua wayang di Indonesia itu mendapat penghargaan saka UNESCO. Aja nganti kleru. Ora mung wayange tok, klebu semua elemen yang mendukung di pertunjukan wayang kuwi yo entuk penghargaan, klebu dalang, waranggana lan uga penabuh, penanggap karo penonton. Kuwi satu paket sing ora bisa dipisahake, kabeh entuk penghargaan. Iya apa? Nadyan ngaku dalange apike kliwat ukur, sindene ayu-ayu, suarane becik. Para pengrawiti ya sik enom-enom kompak dasare trengginas trampil sing mirsani kok akeh rame gayeng sak lapangan penonton kebak nganti tancep kayon ning kok nganti renek sing nanggap merongos Nduk. Iya apa? Penanggap ki penting, mula penanggap penonton juga patut mendapatkan penghargaan dari UNESCO mergo ki pelestari budaya wayang kita Indonesia. Iya. Ngono ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun, matur nuwun. Ora perlu matur sing akeh-akeh wong nyatane piyai kene wis do pinter-pinter, do mumpuni apa neh Pak Widodo le. Medhar sabda wis gamblang wijang ora ana sing kurang. Matur nuwun dumateng para pepunden sedaya ing sampun kepareng mitados dumateng kula sak kanca. Iya, klebu teman-teman mahasiswa, mahasiswi kabeh nga kepareng wungon malam minggon insyaallah nganti tancep kayon panjenengane merupakan taruna utawa pemuda Indonesia yang sejati, pemuda yang baik, bukan hanya membakar apa yang namanya ban di jalan, memecah kaca dan juga main game dan juga slot, namun pemuda Indonesia yang hebat dan baik adalah peduli terhadap seni tradisi. Malam ini nglumpuk ana ing kene. Kaya ngono kuwi. Mongkok lho Nduk, ngene iki marem. Mergo ki nasibe bangsa bakale ya diasta karo adik-adik mahasiswa-mahasiswi kuwi. Iya. Elok. Tak suwun kanthi banget. Ayo engko prihatin bebarengan melekan bareng adik-adik nganti sak rampunge lakon. Tur iki tak aturake menurutku lho Nduk, dari segi pikiran lan tenaga, lakon Rahwana Putih iki spesial. Aku nglakokake udakara wis ping 4 iki ya nadyan to mesti tak gawe beda-beda. Ning 1 2 3 racake mesti suaraku entek engko rampung mesti sak awak klambi jari iki teles kebes mergo mengeluarkan tenaga yang luar biasa. Iki lakon iki. Bengok, misuh, nangis, jerit dadi siji awake ya obah terus. Ning ora dadi apa-apa. Yen para-para kadang-kadang mahasiswa kaya ngono ling krungkepi karo wayang, awake dhewe selaku seniman ya nganti aja nganti kalah karo adik-adik mahasiswa. Saya banter, saya kenceng anggene tresnane ngrungkepi karo budaya jati diri bangsa wayang yang tercinta iki, Nduk. Ya. Yo numpak sepur, yo diaturake. Monggo Mbak Anting pinarak panggung mriki. Oh ye.
kira sapa? Bae anting sumbangsih to iki. Sumbangsih. Iya aku ngerti wong kuwi wong viral. Amin ya Allah. Sampeyan iki lak sindene warga laras Pak Seno Suwargi. Lah kok cenanangan tekan UNES iki ngopo? Iya aku ndereke Pak Ngebianto. Iki nyaur utang. Nyaur utang. Mbak Anu Limbo. Utang apa? Nyaur utang. Utang Napa lho, napa, Kan Pak? tanggal 9 saya pengukuhan guru besar. Nggih. Alhamdulillah. Nah, anting ini mau datang waktu pengukuhan guru besar. Akhirnya Lah, saat itu mungkin ada job. wah itu niku mboten apik Pak ngoten niku. Lah ini terus Jenenge nyaur niki utang. siswa sing mengkhianati kepada dosen nih ngeten. Lah ini nyaur utang, makanya malam-malam langsung jam bar maghrib dari Jogja dari ini langsung sini tadi. Oh, spontan iki Pak. Nggih, spontan. Saya tuh nggak ada job Pak pas tanggal 9 itu. Terus Diare. diare. Lah kok ora ngombe diapet. Lah diapet ra iso diamput tadi. Ah iya, pas sakit ya, Nduk ya. Nggih. Oh iya ora apa-apa kuwi halangan tegese nggih. Nggih nebus dosamu piye? Kuwi arep ngopo kowe saiki ayo. Ya, Waduh. Oh. monggo Mbak Anting. Nggih. Loh. Banyuwangen kalih Pangabianto. Nggih. Banyuwangen Oke. iso, Madura ya monggo. Iki mergo spesialis ya Banyuwangi karo Madura. Banyuwangen. Ayo. Berarti mboten bawa. Hah? Mboten bawa ta? Loh, Saya kan bawane sampun diwakili, Pak. peh kowe iki ra bayaran ra gelem bawa. Ora. Nggih. Nggih, niki saya mengucapkan selamat untuk Hari Wayang Nasional. Semoga adanya dengan event Hari Wayang Nasional ini bisa melanggengkan wayang yang ada di Indonesia dan juga menginternasionalkan malahan wayang ini sehingga dikenal lebih banyak negara. Amin ya Oh, rabbal mantap. alamin. Tepuk tangan no. Tepuk tangan, tepuk tangan. Iya, ngangkat tepuk tangan kok getak ya anting. Nggih, niki nembang napa Pak De? Lah kula iki mboten di briefing napa-napa lho. Ora ana sing briefing-briefingan iki arep Banyuwangen monggo, Madura Oke. monggo. Bebas. Pak Ngabianto napa Pak? Yes, bebas. Ah. Ya, Banyuwangen nggih. spesialisnya Banyuwangen, Anting Banyuwangen, monggo. Nggih, tapi jenengan mboten pareng mandap. Ya, wis di sini terus. Ya. Kudu joget. Ya. Tapi harus Ngene ada iki- modelnya. Ngene iki dekengane Pak Wakil Rektor kayak tamu agung aku. Sapa? Kula. Oh, aku kudu lek kowe iki. Lah Dek. Ngono ngendel-ngendelke teng-teng ora. Dibawani sik men komplit. Ayo. Nggih. Heeh. Mboten dikancani. Hah? Lu dikancani bapak-bapak tiga kok sik kurang lho, ora. Mboten kuat no. Hah? Kula Mboten kuat piye? nek ngadepi. Alah, bapak-bapak nun sewu dikeroki sare niku mangke. Malah ora. Nggih. Teng. Mambiat mayong paman. Biasane niki lho Pak, menawi bintang tamu tumut kula ngeten iki anggarane 7 juta, Pak. Ora lho, Pak Cahyo. Halo, mesti ngono. tenan ora? Halo, semono. Ayo, Ora. wonten tenan, Pak. Tem mriki gratis mergo pengabdian untuk para bapak-bapak selaku dwija wonten ing mriki, ngono. Nggih. Dadi mahasiswa UNES kene. Senes, kula UNY. UNY. Terus kok sing bimbing Niki pembimbing gaib, lho. Pak Wakil Rektor. Heeh. Pembimbing bayangan. Bayangan. Oh iya, Lah wis sinden bayaran kowe. Ayo. Suarane gandeng balang biangan. Apik suarane beanter tenan. Ayo. Nyeram yai no swatara
sik ting. Luar biasa iki. Sik tak nyun prisa Bapak-bapak, Pak Ngabianto dan kawan-kawan nun sewu. Niki pun saya napa dereng le jumeneng niki? Nggih, aku Kyai Sepuh lho ngadeg sak semene suwene angel lho, ayo nggih. Menawi dereng monggo mboten napa pun saya saged pinara, kula mboten wani lho Pak, ngeten niki nggih. Tasik kiat nggih Pak. Ini ciri-ciri laki-laki yang kuat itu harus tahan berdiri. Nggih. Mergo enten 3 piyayi niku Pak. Enten 3 setunggal niku pandangan hidup, angka kalih menika pegangan hidup, yang ketiga adalah perjuangan hidup. Ya umure sing 17 tahun niku pandangan hidup, dipandang wis hidup ngoten niku. Lek umure 30 sak kula barang ngeten niki pegangan hidup. Yen ora dipegang ra iso hidup. Yen panjenengan niku pun perjuangan hidup. Lek ora diperjuangne wis ora hidup. Lagi niku nggih. Ayo tujune ana anting sing merjuangke. Ayo. Kok aku toh? Nembang ngono lho, Oh, iya. nyenengne piyayi-piyayi ngono kok ya. Ayo perjuangno ting, ayo ting. Tak sentake. Ojo. Lor-lor kidul halah sangkar kang keliwat Yo digelak ting. Aja takon dosa. Ayo. Aja takon dan gerongnya luar biasa. Heeh, sampean yo luar biasa nggih. Masa? Bapak-bapak luar biasa. Suwi lho ngadeg pisan. Ayo. Suwi nih. Pak, nek saya jenengan anu lenggah mawon mboten napa-napa. Apa? Basane napa pinarak, Pak? Hah? Pinarak. Heeh, pinara. Pinarak mawon mboten napa-napa, Pak. Kadose kok meksa. Nggih. Nggih, pun sak merdikanipun kemawon. Upami badhe menikmati alunan tembang saged pinarak. Nek lek eman-eman kadung ngadeg kok lungguh. Lah monggo jumeneng mawon mboten napa-napa. Pripun Pak Widodo? Nyuwun pangapunten, bapak-bapak ternyata kurang perkasa. Terpaksa mohon diri. Mboten napa-napa, mangke disamoni melih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Sampeyan nuwun bapak-bapak sedaya ngapunten nggih. Nggih, luar biasa. Sehat panjang yuswa nggih. Mosok Pak Wakil Rektor ora ninggali. Heeh lah. Minimal. Tenan lho, Pak. Ibu-ibu sinden lho. Nggih. Pripun Pak Wakil Rektor? Nggih. Ini nanti anting ya. Anting nggih. Ini mau ikut apa? Pelayaran rempah ya. Loh, saya berlayar, Pak. Ya. awakmu? Ya. Wah, patno 6 Cina. Tanggal 22. Jadi ada program Nggih. pemerintah itu yang Nggih. menelusuri jalur rempah oleh KM Dewa Ruci. Oh, iya. Nah, anting ini nanti salah satu peserta yang akan ke Sulawesi ya, penting ya. Iya. Nah, nanti kalau mau berangkat di Sangoni. Wah, iya. Ya ora ming kula, Pak. Ya. Iki cah kos. Oh, ngono ya. Lagi ora melu jalur rempah kok iki. Iya. Jalur apa, Pak? Rempih iki.
Nggih, jalur sutra. Ya. Nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Nggih. Pak Biar, nggih, sembah nuwun. Nggih. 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 Tanah endah kumalyaring Tamang Sarino Swantara Lho lagune urung kok sampun lagi bawar kok apusi aku. lagi dilumahke jare penggendere. Ora lho sampean iki laire ning ndi to? Banyuwangi apa ning Kediri apa ning ndi? Kula Kediri, tapi ibu niku wonten turunan Banyuwangi, Pak. Turunan Banyuwangi. Nggih. Mula to nembang Banyuwangi apik. Iki mang teko Yogya rene iki karo sapa? Kalih Pak Sujarwo. Pak Sujarwo. Nggih, niku rencange kancane Pak Ngabianto. Oh kancane. Kanca apa rencang, Pak? Menika nggih rencangipun. Rencangipun. Nggih, ngoten niku. Ya. Ya wis. Kabeh jenengan kok kaya enek sentite mburi kuwi, sentet apa duk to? Apa to? Oh, kabel to, tak kira lek rambut. Hah? Kok dawa men rambute sampeyan. Sing dawa Iku ora kabel. kowe iki lek menyawang piye nggo kacamata. Sing dawa ora mung kabel karo rambut, liyane ya enek. Aku roh kelabangmu terus jabak. Di kelabang barangnya ngopo ayo. Gerajakan Banyuwangi nggih, Pak? Hah? Gerajakan Banyuwangi. Oke, siap. Enggak. Monggo Gerajakan Banyuwangi bersama Madangkara dan Anting Lambangsih. Ya yuk. Hoi.
sing tau sepi lanang wadon anakani nikang akan susah hati longgon nong pas pasiran sayur-sayuran keretuan manung-manung seliweran langkang wadon ukir-ukiran gandeng tangan dengan pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik semayangan matri janji sir-siran ambikian dengan kendeng asli Banyuwangian sir-siran ambikian dengan kendeng asli anak wedok rapi kaya ngono. Boleh longgarno gabung ning Madangkara. Ya ora diundang kok piye. Gelem ye kowe 1 selawe. 1 selawe para loro. Waduh ya ora. Matur nuwun ya Pak De. Nyapa rambutnya diklabang barang ngene. Ya ben trendy ta wae cah saiki yo. Ngono sing diklabang biyen malah apalku malah Siti Nurbaya ngono. Berarti aku kayak Siti Nurbaya. Ah iya. Tenan ora Pak De? Heeh. Aku dadi Samsul Bakri. Siti Nurbaya, Siti Nurbatin aku. Iya. Makasih ya. Sehat selalu, sukses. Ya, wis duwe pacar ya, An? Oh iya. Wah. Wis duwe nem. Ayo. Bir kita ya wis saiki. Wis diterke ya. Tak sawang sing lanang malah menteleng. Matur nuwun nanting ya. Elok luar biasa iki jan ora kenyono-nyono ya, Mak. Ora kenyono-nyono. Anak wedok nusul. Ha iya, matur nuwun, Mbak Anting. Nggih. Tangginipun Pak Haji Sukron Suwanda saking Blitar nyuwun gending gatik glinding ingkang nembang Bu Sukesi. Ayo Bu, Ibu diaturake sik Bu Kesi. Ayo Bu. Woi sik siji iki. Wah, jan pisanke. Wah. Sugeng dalu Pak Dalang saking Pandemen Ringgit Purwo Semarang sugeng ayahi kewajiban ngantos paripurna badhe nyuwun lelagon Slendang Biru Pelok. Wah, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Nah. Terus kedeptes Mak, ayo pelok kae. Nek Mbah Sukron ayo. Saking Afriza Wicaksono. Nggih. Nggih. Bu Kesi memberi komentar dan apresiasi Hari Wayang Nasional mapan wonten ing UNES Semarang mriki Bu Kesi. Ayo. Dosen jurusan Pedalangan ISI Surakarta Junior dari Bapak Widodo. Nggih. Ya, Bu. Selamat pagi adik-adik mahasiswa yang masih melek. Halo. Apa kabar semua? Baik-baik. Yang saya amati pada pagi hari ini, Iya, Bu. ternyata adik-adik mahasiswa ini luar biasa. Luar biasa ini nenggo nopo? Siji kuat menahan rasa kantuk. Loro karena berbakti kepada Bapak Ibu dosen
karena ini merupakan tugas mata kuliah yang besok harus minta KRS. Ya ora? Bukan. Tugas kuliah ora? Niat diri sendiri. Wah, luar biasa, hebat. Nggih. Nyuwun sewu Pak Dalang, pancen mahasiswa-mahasiswi UNES niki khususipun Fakultas Sastra Jawa, Bahasa Jawa niki apa? Seni tari. Wah, Sendra Tasik luar biasa. Sendra Tasik ya Allah, gek cahe wayu-ayu lanange ganteng-ganteng. Aja cedak-cedak lek linggo ya. Ngebaya. Luar biasa. Memang Kene iki apa fakultasnya apa dijelaske dhisik. Fakultas Seni Budaya. Oh, apa? Ayo. Seni Budaya. Nggih toh? Kayak UNS lho. Gurine seni ngarepe apa? Ayo. Sastra Jawa dan Seni Budaya. Sastra dan seni. Wah, luar biasa. Nggih. Ya aku rapati apal. Aku sing ora PNS apal, sampe apal. Beda-beda lek ning kono ke UNS Sastra Jawa. Fakultas Ilmu Budaya. Ya. Niki Terus? ngeten Pak Dalang. Nggih. Mahasiswa-mahasiswi UNES secara umum niku pancen sampun digembleng oleh dosen-dosennya untuk mewujudkan visi misi dan tujuan kampus UNES. Nggih toh? Nggih. Pramila dalu niki mahasiswa-mahasiswi ini pun dari berbagai jurusan datang untuk menyaksikan pagelaran wayang kulit. Visi misine kampus UNES sapa sing apal? Hayo rene ngacung. Tak hadiahi. Rene le lorek-lorek putih kuwi. Ayo Mas. Ini. Lah maju rene Mas, lek pancen kendel sapa? rene. Ngora ketang 100.000 dicaosi hadiah karo Bu Kesi. Lumayan kena nggih ngeslot. Lanang apa wedok maju rene. Ayo. Mboten. Wah, lek kula maca wau teng Google niku menawi mboten salah, pancen mahasiswi-mahasiswa niki pun digembleng untuk selalu mengembangkan, mempertahankan, intine nguri-uri lan ngurip-ngurip seni tradisi khususipun wayang lan gamelan Pak Dalang. Nggih. Jumbuh kalih visi misi nggih menika menjadi universitas bereputasi dunia. Nggih napa mboten? Wah, luar biasa. Jadi menjadi universitas yang bereputasi dunia itu tidak mudah. Ya toh adik-adik, perlu kolaborasi kerjasama antara pengajar, dosen, mahasiswa juga mendukung, juga seluruh staf dari Sivitas Akademika, gitu. Okay. Dan juga menjadi istilahnya sponsor atau mercusuar. Waduh, apa? Untuk kecemerlangan pendidikan. Mencusuar barang apa iki mencusuar? Loh, menjadi promotor loh niki. Oh iya. Visi misine rencana ke depan itu menjadi niku wau kecemerlangan pendidikan yang berwawasan napa ayo konservasi. Konservasi apa Bu Kesi? Iki ra ngerti lho, apa konservasi? Ndak tahu guyon ae kan mau ayo. Bir kita apa konservasi? Aduh, mati aku. Apa konservasi apa Bu Kesi? Konservasi niku yen cara Jawane niku nggih nguri-nguri, ngurip-ngurip nilai-nilai contohnya kados seni lan budaya. Kados seni pertunjukan wayang, seni karawitan lan napa malih 5 tahun yang lalu niku kula ningali niku UNES niku luar biasa menjadi sponsor napa nggih niku lomba sinden idol. Tur niku hadiahnya mboten main-main. Juara pertama 30 juta, seeling aku. Juara 2 20 juta, juara 3 10 juta. Niku jasa dari kampus UNES khususipun Kang Mas kula menika, Mas Widodo menika. Mula tepuk tangan untuk Mas Widodo. Wah, iya. Nggih. Luar biasa. Perlu diketahui adik-adik mahasiswa, tadi kan Pak Widodo mengatakan, wah dulu saya pernah naksir sama Bu Kesi. Dia bilang gitu toh. Enggak, itu cuman guyon aja. Dia itu temannya mantan teman saya gitu. Koncone kancane, kancaku. Yang asli orang Jerman itu loh, temannya kuliah S2. Jadi ora dhek ngisir aku enggak. Tapi intinya saya mengucapkan selamat
Selamat dan sukses untuk kampus UNES. Semoga ke depan lebih maju dan mampu mewujudkan visi misi sesuai dengan harapan. Mahasiswa-mahasiswi menjadi mahasiswa yang intelektual tapi juga tidak meninggalkan budi pekerti dan budaya yang adiluhung. Tepuk tangan untuk UNES. Terima Matur suwun kasih. Pak Dalang. Yo ijole sampean nembang iki dikersake. Gatik glinding. Oh, coba kaya apa? Jane kula niku nyuwun ingkang ngendang gatik glinding niku Kang Mas kula Widodo nika lho. Mbok sekali-kali Mas berkahi gatik glinding. Biyen karawitan lho. Ayo. Lho sing wani sampean sing Wani no ngaturi. aku Ayo. ora gelem mbok awas tenono. Tenono arep kok kapake. Ya aku sogiah di telur rene meneh. Lah uga ya awake dhewe merongos malah iki piye. Monggo Kang Mas kula Mas Dodo. Menawi kersa monggo Bapak Dr. Widodo. Yang seraginan nggih sae ya Allah. Yai ya Allah. Sragen kok ya luar biasa. Nostalgia ya Mas kaya ning kraton Inggris ka lho. Oh jenengan ngender. Nggih. Oke. Lah Pak Widodo ngender. Monggo Pak Wid. Kan Yai lek entengan nggih. Kalih nggih tampa sayah jenenge kesenian niku merdeka kok. Ayo nggih. Ya Bu, sing apik Bu. Ayo. Singa terata mangesa Ya Bu. Antuk daya ya weruhing rasa rasa maraya Jinaken
Cahya katri Cahya Katri. Tri apa Mas Gareng? Tri iki telu tegese. Cahya bojone telu. Oh, ngawur. Ngono preso karo Pak Wit ngono lho, kemeruh ngono panjenengan iki ning Fakultas Bahasa dan Seni kok iso triok telu. Lah, ngerti ku ya kuwi. Gawat niki Mas Widodo. Mas Wit, bojo kula mulai gawat. Salah kuwi salah Gareng ngawur ngono iki. Anggere cahene ngawur ora. Aja kok rungokne omongane Gareng ora. Iya. Yo, Bu. Bosnya wit cici. Oh, telu malah nyawiji rukun kabeh kuwi. Oh, sik to, sik. Rungokno lho ora kok. Iya. Kok gede yaene kok. Iya. Telu kok ya. Oh iya ora. Ah nggih. Gebyar Ya. Sri kumanyen katya kanca nabar sadengah rumingal rumasak rasane ngati patung jambe sukacita cumundo sekar Luar biasa Pak Wit nggih. Bar iki terus lawa-lawa kumandul. Wah. Ing pangkebelet. Kebet-kebet kebelet ora. Sembah nuwun Pak Wit sampun berkahi kanca-kanca Madangkara luar biasa tenan. Wis kaya ngono kuwi. Lah pancen kene iki nyaring para calon-calon mahasiswa baru mligining Fakultas Bahasa dan Seni iki pinter, Tru. Sing digoleki lulusan SMKI. Nah, iki mbiyen Umi iki meh dikersake arep diboyong rene. Ya, Terus tak gandoli mboten saged Pak Wit. Menika kajenge cedhak kalih kula. Nggih. SMKI Solo, Yogya ngendi wae tampani neng kene, terus cara panganan dibumboni apike ya kaya mau ya Sekar Domas mau. Ha iya elok tenan. Ya iki pamundhut pirang-pirang nyuwun pangapunten iki tak rangkum tak ringkes dadekke siji. Nah, apa, Gong? Ya kuwi ninggal katresnan. Disupport isik Mbak Trihastuti Retnawati dan juga Mbak Birgita. Ayo. Tetep tembang dolanan lawas jublak-jublak suweng. Oke, yo. Sir
Dudiai Mutiara kependem ya, Truk. Nggih. Selamat malam Mbak Birgita Ayu. Selamat malam Pak Dalam. Masih semangat ya? Semangat terus kula, Pak. Mumpung iki ditenggani karo teman-teman mahasiswa lho. Mbak menawa kena nggih padik-padik sing kira-kira cocok dengan hatimu yang mana? Leres Pak niku, Pak. Mbak Tuti, selamat pagi. Selamat pagi Pak Yoyo. Aduh, dan menika nembe kemawon lulus saking SMP. Sekolah wonten ing SMKI. Ayo. SLB toh Pak. Loh, kok iso SLB ora? Sekolah luar biasa kan jadinya saya juga luar biasa. Yang luar biasa apanya? Ada deh, nanti saya WA. Ayo. Diucapke sih Birgita untuk keluarga besar UNES khususipun Fakultas Bahasa dan Seni. Yo. Nggih, ngaturaken terima kasih nggih Pak sudah menyambut Madangkara dengan baik tadi. Terus semoga Fakultas Sasa dan Seni nggih Pak. Bahasa dan Seni. Bahasa dan Seni semoga tetap maju, semakin mudara, mahasiswanya semakin banyak. Amin. Iki yo coba Mbak Dr. Trihastuti Tirnawati. Dokter napa niki Pak? Dodok. Ayo dodok terus kotor. Minum es dan makan ikan dorang. Minum es dan makan ikan dorang. Terus Selamat dan sukses untuk UNES Semarang. Semoga semakin jaya ke depannya, menumbuhkan tunas-tunas bangsa yang. Iya tapi ya emang angok tambahe wakeh lho piye. Oh sithik wae to Pak Yoyo. ora, sithik akeh ra masalah, sing penting mburi dhewe ang lho yo an. Kemalo ikan dorang to. Kan sudah Semarang tadi kan sudah Pak Yoyo, minum es dan ikan dorang. Iya. Selamat dan sukses untuk UNES Semarang kan benar. Lah kok tambahi jaya kayak mau di udara Ya barang. kan saya suka ditambah-tambah biar panjang Pak Yoyo. Ya. Nggih, Bu Dokter, nggih. Jan ra nggih. Ya iki diaturake ya. Sing jenenge Ningga Katresnan digarap pisan langgam sik wae sing kepenak, kedua lagi jaranke. Untuk teman-teman mahasiswa-mahasiswi di UNES yang tercinta ya. Ayo Ningga Katresnan coba wiwitono bir buka celuk ya. Elak ya wis. Nyeni kok piyayi kene iki mbeksa. Ya nyeni. Lho gamelane wae UNES kuwi duwe 6 perangkat lho. Kaya ngono kuwi apik. Lah kok dak nggo gamelan dhewe. Ngene iki tangge pengalaman nggih sejarah. Bake gamelan ijo Kiai Berkah Slamet ya tau tekan UNES. Ngono kuwi. Karo gembut ben dolan. Ya. Ayo, Jane kene apik kabeh gamelan sing super sing regane iki sak M ya ana. Ning gandeng iki teman-teman mahasiswa iki don joget ditambahi sitongkas. Iki pamundhut apa ke jeneng Nyidra Asmara iki akeh banget. Mongko iki karyane Mbah Sukron. Nyapa emoh ya? Oh, joget neh. Oh ya. Oke, siap. Lah ngono Nyidra Asmara yo Ya coba ngadeg kok bawanana pangkur terus Nyidra Asmara. Nggih. Kaya apa? Mboten dicepoti, Pak. Mboten dicepoti. Alah wis to wong karinyak ngono tak support. Wong karinyak kok dadak kon nyepoti nyapa lho. Mbok dicepot dhewe. Ayo. Coba kaya apa? Iki mbok ben gayeng iki tambahin neh no. Yo Tik karo Birgita wong telu yo. Bar iki kan kari rontang-ranting minggu karyan. Aja turu sik. Ayo. Yo bertiga. Ning sing bawani ben Umi engko langgami bertiga. Yo. Nggih. Dimanfaatake. Ya coba. Yo. Matik seri angkleng dharma Nana ana crita tingkae kula
Monggo Dimas Setiawan, ya pemburu sinden, ya. Anggere ngarepe Dimas kok mesti seneng sinden. Ayo. Setiawan karo Dimas Larso. Ayo pas kuwi, ayo. Ya. Hah? Oh, oke. Terima kasih. Kene garene sik. Ayo terus, Engkang samya Jemburayu. Sing ngerti orang sing jenenge Mas Dimas Setiawan urung. Ben ketok. Lho, kene ngene lho. Wah. Gantenge kaya ngono lho. Kaya Ariel Noah. Ayo. Apik kaya ngono. Jempolane neh ora. Iki ngkep aku tangane ngrangkul kaya ngrangkul sinden modele ora iki wis jan. Lah ya, Larso tak fotone karo aku ngene iki kan. Kakek nenggen kaca bis mburi lho, ayo. Ayo. Yo. Jenenge ulah tampar Nananano wani gonjak karawane sang maha wiku nano ananggih kinaga raja masuk sasilih nyinaga kini Mbak Tuti, Mbak Durcita. Dewa Teratawata Mungunendra Lanaruna Manggalapun Instrumen. Dirgita ya beda. Mbak Tuti, yuk. Kula tampar kurang ajar napa kini asring Afifah. Jan, ya ndelok bal-balan. Ayo apik tenan iki. Ya, Tik, kipere kowe Tik. Ayo. Kana
kenangan seni angkleng dharma kula tampar lilit nakya kini Awas. Oh. Teman-teman joget semua lah ya. Wah. Oh, semangat. Ayo, Mas. Monggo Pak Wip. Men awas nom yo. Garda depane mahasiswa sing ngiperi Pak Widodo ning mburi. Wah. Pak Widodo derek beksa, Pak. Hah? Derek beksa Pak Widodo. Wah, elok tenan berbaur dengan mahasiswa-mahasiswi. Elok. Ayo, Mas Gidong ayo diberi motivasi semangat adik-adik mahasiswa. Ayo. Elok lagi. Yo. Tarik. Kenangan si angkleng
meriah untuk mahasiswa UNES Semarang luar biasa. Wah, kan. Yo gete apik pancen ya nek seni tarine kene wah kan. Elok iki. Iki sesuk iki mahasiswa tari isi Surakarta kudu tak gerakne ning Taman Eden. Ayo. Tak ngono kuwi ayo. Sing mangkat mesti sing banci-banci kae ora. Ada apa Pak Yoyo? Terima kasih ya. Sangat luar biasa semangat dari para adik-adik mahasiswa. Nggih. Tetap tongkat estafet ke depan yang menentukan nasib bangsa Indonesia adalah generasi yang handal, hebat, memegang teguh terhadap budaya Nusantara. Ya wis ya.